إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بدر وأهل قدين خلفاء الراشدين المهديين سيدتنا خديجة الكبرى سيدنا شيخ عبد القادر الجيلاني سيدنا شيخ أبي الحسن علي الشاذلي سيدنا شيخ مهاجر إلى الله أحمد بن عيسى سيدنا شيخ فقيه مقدم Muhammad bin Ali Ba'alawi, Sayyidina Syekh Bakar bin Salim Fakhril Wujud, Sayyidina Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani, Sayyidina Syekh Abdullah bin Alwi Al-Haddad Jami'i Masyaih Tariqa Naqsyabandiyah Khalidiyah wa usulihim wa furu'ihim wal muntasibina ilaihim wa ahli silsilatihim jami'il awliya fuqaha qurra' muhadithin mu'allifin fasirin Susan ila ruhi Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari Jami Aulia Itisa Sun Syed Jafar Sadiq Waliullah Syed Umar Syed Waliullah Ratin Syahid Waliullah Sunan Bonang Waliullah Jami Aulia Ihadihil Baldah Wa Ulama Iha Sunna Ruhi Syed Muhammad Maliki Sunna Ruhi Mbah Zubair Dahlan Rumah Kerwani Amin Mbah Maimun Zubair Habib Ja'far Al-Kaf, Rumuki Masta'in, Rumuki Ahya Arif, Rumuki Ahmad Muqyiddin, Rumuki Hisham, Rumuki Hambali Sumardi, Rumuki Turehan Ajuri, Rumuki Abdul Rahim, Rumuki Abdullah Salam, Rumuki Ma'mun, Rumuki Mansur, Rumuki Fakih Imam, Rumuki Zaini, Bani Masti'in, Bani Fahimah, Rumuki Ibn Musahil, Rumuki Ma'ruf Asna, Rumuki Ma'ruf Zubair, Rumuki Ma'ruf Irsyad, Wazajati, Rumuki Abdul Rahman Wahid, Habib Salim Ali Terus, Habib Sekaf Al-Mahdi, Rumuki Asrari, Rumuki Yasin Jalil, Rumuki Isal Mahfud, Rumuki Mahfud Duri, Habib Husain, Habib Hasan, Rumuki Abdul Rahman Wahid, Sangla Ruhiwa, Rumuki Sya'arani Ahmadi wa Zajati Ramaki Timyakir Ihsan Naruhi wa Alidi wa Walidati wa Walidai Zajati wa Falati Amina wa Akhi Nawawi wa Zajatihi wa Jami'i Ahli Man Hadura Dal Majlis Alladina Sabaquna Bil Iman Anna Allah Yatawashahum Bil Rahmah Wal Maghfirah Wa Adal Barakatim Asrarihim Wa Nafatim Ja'alan Awa Uladana Umat Sayyidina Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam Hadir muhtadin barin muttaqin salimin walimin muafin minggu lil balaya dunyan wa ukhara al-fatiha a'udzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى إنا لله وإنا إليه راجعون Nyuwun Fatihah nggih. Mugi-mugi Ibu Hajah sinten niki wong. Siti Mas Tufah ingkang nembe kapundhut pun tampi dening Allah dingapunten sedaya dosa-dosanipun. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى باب صلاة الجماعة باب مرتلاك صلاة berjamaah
sholat berjamaah limang waktu, ulama beda-beda pendapatipun. Wonten sing mestani fardu ain kaya jumatan. Wonten sing mestani syarat sae sholat. Wonten sing mestani fardu kifayah. Nggih menika pendapat Imam Syafi'i. Akhraja ngetoaken hadis Asy-Syaikhani sapa Imam Bukhari Muslim. An Abi Hurairah ta saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah. Kala dawuh Rasulullah sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatur rajuli utai salate wong lanang fi jama'atin ing dalam berjamaah. Kapan ana tembung berjamaah niku mlampahe dateng masjid. Tiang jaler salat berjamaah teng masjid tazidu iku bisa ngungkuli ala salati ngalahake marang salate wong mau fi baiti nalika omahe dhewe. Wa sholatu ta'i sholati wang mau fi wa sholati ilan ngalah no sholati wang mau fi suqihi no pasare wang mau. Padahal senajan no pasare je gelem sholat iku je kualah kare nopo sholat berjamaah tortikel pirang-pirang piro kaceh khomsan wa isyrina darajatan kelawan tikel selawe derajat. Setunggal riwayat pitulikur derajat. Kok iso ngono? Wadzalika utawi gedene tikelane ganjaran iku anna ahadakum sedune salah siji sira kabeh idza tawaddoa nalikane wudu sapa ahad fa ahsana mongko nuli bagusake sapa ahad al wudu aeng wudune summa ata nuli nekani sapa ahad al masjid ing masjid tur nalika mangkat ring masjid la yuridu hale ora ngarepake sapa illa sholata kejaba salat berjamaah sapa wong wudu bar wudu wudune sempurna apik terus berangkat ring masjid ora ana tujuan liya kejaba salat jamaah lam yakhtu mongko orang jangkah sapa wong khotwatan kelawan sak jangkah illa rafa'a kejaba ngangkat Allah subhanahu marang wong mau biya kelawan dadi ganjarane sak jangkah Allah ngangkat darajatan ing sak derajat wa hatta lan lebur sapa Allah anhu sangking wong mau khotiatan ing siji keluputan. Jadi setiap sak jangkah dosane siji tingapura diangkat derajate. Jangkah mele siji tingapura diangkat derajate. Ngasek tekan masjid. Mulane semakin tebih masjide, semakin kathah ganjarane lan semakin kathah dosane sing tingapura. Hatta yadkhula sing mlebu sapa al masjida ing masjid. Fa idza dakhala mongko nalikane wis mlebu sapa al masjid ing masjid kana mongko ana sapa mau iku fi salatin wis direken sak jerone ngamal salat senajan dugi masjid lenggah senajan berjamaah ijen nang masjid malih senajan namung itikaf wong mau ijen dianggep sak jerone ngibadah salat maka nat selagine ana as-shalatu apa salat iku tahbisu ngeker apa salatu ing wong selama dieling ora mulih mau mergo arep salat meneh. Jadi umpama kula jenengan mangkat dhuwur mulih asar sampeyan kula ling tengok-tengok nang masjid goro-goro ngenteni salat asar liku sak jerone ngenteni ngasek nyandak salat sing kedua wong mau ijeh direken sak jerone ngibadah sholat ganjarane. Oh niku istimewane masjid.
teng griyok mboten enten wonten. Teng musala mboten enten wonten. Iki kula mboten nyalano sing salat nang musala ro. Ning dudono kelangan fadilah sing gedene ra karuan. Wa tu sholli lan padha ndongaake al malaikatu sapa para malaikat alaihi marang wong sing ndok masjid mau madama selagine isih langgeng sapa wong sing salat fi majlisi kuna panggonan lungguhe wong sing salat alladzi sholakang salat sapa wong fina panggonan mau selama de'e ijeh netep nok panggonan sholate terus didongak no malaikat malaikat leng dungo piye yakuluna podo dungo sopo malaikat Allahumma ufir lahu Allahumma rahamhu Allahumma tub alaihi Allahumma dugusti ikfir mugi ngapura panjenengan lahu dateng tiang niki Allahumma dugusti irham mugi melasi panjenengan hu ing tiang niki Allahumma dugusti tub mugi nampa tobaté panjenengan alai dateng tiang niki. Malaikat ling ndungakno niku ngasek pirang jam selama malam yu'dhi selagine durung larakake sapa wong fihi sak jerone majelis mau. Nek wis ngomong wong metu omongan sing ora enak, malaikat mandek ling ndungakno. Au yuhdis utawa selama durung hadas, durung entut fihi ing dalem panggonan mau. Wa fi riwayatin lan kesebut ing dalam siji riwayat lahu ketlahuma kedue Imam Bukhari Muslim ana hadis ngaten salatul jamaati tai salat berjamaah anggere ana tembung berjamaah iku teng masjid tafdulu iku ngungkuli apa salat berjamaah ala salatil fadhli ngalahake salat ijen bisab in wa ishrina darajatan kelawan kacek pitulikur derajat wa ahmadulan ngetoakan hati sob imam ahmad wa ibn Hibban dan imam ibn Hibban an abi dharin sangi sahabat abu dhar hadise inna rajula setune wong lanang idha sholana likane sholat sepong mahal imami sertane imam tegese makmuman hatta yang syarifah sehingga mulih al-imamu sopa imam kutiba mongko dicatat lahu ketua mau kia mulai latin apa jumeneng sholat dalu sinten sing makmuman leng mulih ngenteni imam mulih orang disi imam selamaniku piambak ngenteni imam upomo imami ngenteni asar di emelu ngenteni asar dicatat kados sholat dalu ganjarane wato barani lan ngetoaken hadis sapa Imam Tobarani wadiya ulani Imam Abdiya an Anasin saking sahabat Anas manutai sapa wong masya iku mlaku sapa wong ila salatin maktubatin marang salat fardu fil jamaati ing dalem berjamaah wong sing mangkat mangkat jamaah ring masjid mlampah fahiya mongko te ganjarane wong mau ka hijjatin kaya dene haji wa manute wong masya iku mlaku sembang ila salati tatawuin marang salat sunat kesa traweh te masjid berarti salat sunat mlampah fahiya mongko te ganjarane ka umrotin nafilatin kaya berangkat umroh sunat wa Tirmidzi lan ngetokaken hadis sapa Imam Tirmidzi. Lah kadang kula jenengan iki do kepengin umrah, kepengin haji, ngoring masjid ora gelem mlaku. Padahal ganjarane padha haji. Traweh ring masjid mlaku padha karo umrah. Wa Tirmidzi lan ngetokaken hadis sapa Imam Tirmidzi an Anasin saking sahabat Anas man te sapa wong salat iku salat sepong arba'ina yoman ing dalem mangsa 40 dina fi jama'atin ing dalem berjamaah
yudriku kang bisa menangi sapa wong at-takbiratul ula ing takbir pertama kutiba mongko dicatet lahu kedhe mau baro atani apa bebas loro siji baro atun minan nar bebas sangka neraka loro baro atun minan nifak bebas sangka sifat munafik. Masyaallah. Salat berjamaah 40 dina tanpa ketinggalan takbiratul ihram. Bebas neraka, bebas sifat munafik. Ning kok ora kepengin kira. Padahal istimewane ngono. Upama niki upama, ana wong dipenjara 20 tahun. Terus diuneni ngene, wis ngene. Angger kowe gelem salat 40 dina aja ketinggalan takbiratul ihram dibebasno saka penjara. Wong sak penjara salat kabeh ta mboten? Nah. Mongko penjara kalih neraka dahsyat ndi? Dahsyat neraka. Niki nuduhno napa? Imane kita urusan akhirat tesih tipis. 40 kok mesti mari ae, tapi nek ngengiti gedene siksa kan dadi enteng. Wa tabarani yulan ngetoaken hadis sapa Imam Tabarani an Abi Abidah saking Imam Abu Abidah hadise laisa ora ana minas salati saking salat salatun apa salat afdalu kang luwe utama min salatil fajri ngungkuli salat subuh yaumal jumuati ing dalam dina jumuah fil jamaati ing dalam berjamaah. Mulane gede-gede ning ibadah sing ra iso ditandingi ibadah apa mawon salat subuh berjamaah teng masjid dina Jumat wulan Ramadan nok Mekah wis iku ora ono ngamal sing nandingi niki. Lah nek kula jenengan teng mriki tesih saged kelangan teng Mekah tok. Tesih iso niku. Jamaah subuh teng masjid dina Jumat wulan Ramadan. Niku ya wis ra ono tunggale niku. Mergo salat api-api ing ibadah. Berjamaah mulya-mulyane salat. Masjid mulya-mulyane panggonan. Subuh utama utamane salat. Dina Jumat mulya-mulyane dina, Ramadan mulya-mulyane wulan. Jadi wae nang Mekah mulya-mulyane bumi sak donya. Makane wong saged umroh haji niku nembe iso entuk niku mawon wis ora iso dibayangno gedene. Nglumpukno keistimewaan sing semono gedene. Endi mau? Wa Tabarani ulan ngetoaken hadis sapa Imam Tabarani. Wa muslimun ya. Wa muslimun lan ngetoaken hadis sapa Imam Muslim wa Ahmad lan Imam Ahmad an Utsman saking sahabat Utsman radhiyallahu anhu hadise man shalah. Man utai sapa wong shalah iku salat sepung al isya ing salat isya fi jamaatin ing dalam berjamaah ngeten iki wau. Yudriku khale menangi sepung at takbiratul ula ing takbiratul ihram. Sapa wong sing jamaah salat isya teng masjid menangi takbiratul ihram kakiya kana mongko ana apa salate wong mau kakiya minis filailatin kaya jumeneng salat setengah wengi padha karo kula jenengan tahajud mulai isya tok jam 2 cuk jam 12 iku berjamaah isya teng masjid
Lah nek subuh wa manute sapa wong salat salat sepung asubha ing subuh fi jamaatin ing dalam berjamaah fakaan nama sholat mongko kaya sholat sapa wong alaila ing dalam wektu bengi kullahu ya sekabiane bengi sa sinten sing saged jamaah sholat subuh teng masjid ganjarane kaya sholat tahajud sewengi utah. Kula mboten disiki kersa kula jenengan ngasek mati ora bakal kelakon sholat mulai bareng isak tok subuh. Tak disiki niki. Lho, sing semono iso diraih nek kula jenengan purun jamaah subuh teng masjid. Gusti Allah nering umat e Kanjeng Nabi ku nek ngeki ganjaran sakakeh. Bayang nore. Padha karo tahajud sewengi utuh niku jamaah teng masjid salat subuh. Wa Ibnu Majah ngetokaken hadis sapa Imam Ibnu Majah an Umar sing sahabat Umar wa anhu hadise man taiso pe wong salat salat fi jamaatin ing dalam berjamaah arba'ina lailatan 40 bengi la tafutu 40 bengi maksude 40 rino 40 bengi laya foto kang ora tau ketinggalan hu ing wong arrakatul ula rakaat pertama min sholatil isya isae sholat isya iki khusus isya re kata ba mongko nyatet Allah Subhanahu marang mau biha kelawan ganjarane rutin 40 bengi sholat jamaah isya dicatet itqon ing bebas minan nari saking neraka iki wonten sing langkung ringan malih. Napa salat isya tiap dinten 40 dina menangi takbiratul ihram niku nggih bebas saking neraka. Wa Tabarani lan ngetokaken hadis sapa Imam Tabarani laisa orana minas salati apa saking salat apa salatun salat afdalu kang luwih utama min salatil fajri dibanding salat subuh yaumal jumu'ati yang dalam dino jumu'ah fil jama'ati yang dalam berjama'ah wama ahsabulan orang wama ahsibulan orang nyono engson man sopo wong syahidah kang gelem nekani sopo ngha'eng jama'ah subuh mingkum sangi sirokabe illa maghfuron kejobo dingapura dusane lahu sopo wong mau saged sholat subuh berjama'ah dina napa wau Jumat nggih. Nggih, dina Jumat. Di ngapura dosane. Salat subuh berjamaah dina Jumat niku dosane di ngapunten kalayan Allah. Wa Ibnu Umar lan ngetokaken hadis sapa Imam wa huwa lan ngetokaken hadis sapa Imam Tabrani wa Malik lan Imam Malik an Abi Bakar bin Sulaiman bin Abi Hasmah saking Imam Abu Bakar bin Sulaiman bin Abi Hasmah hadise qala ngendika sapa Abi Hasmah inna Umar bin Al-Khattab sedune sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu faqida iku kesepen Sulaiman bin Abi Hasmah ing Sulaiman bin Abi Hasmah fi sholati subuhi ing dalam jamaah sholat subuh wa inna Umar lan sedune sahabat Umar amida iku nejo ila suqi marang pasar biasa tindak peken. Lah sahabat Umar nek badhe teng peken iku nglewati daleme Sulaiman. Wa maskanu Sulaiman utai daleme sahabat Sulaiman bainal masjidi antarane masjid wasuqi lan pasar. Famar mongko lewat sapa sahabat Umar ala Syaffah kepethuk ibu Syaffah. Ummi Sulaiman yo ibuke sahabat Sulaiman. Faqala mongko takon sapa sahabat Umar lah dateng ibu Syaffah. Ibu Syaffah niku termasuk
sing derek nenggani lahire Kanjeng Nabi. Sahabat Utsman niku nek badhe teng peken nglewati daleme Ibu Syafa, ibuke sahabat Sulaiman. Lah pas subuhe sahabat Umar ngimami, Sulaiman boten berangkat jamaah. Bareng sahabat Umar tindak teng peken lewat daleme Sulaiman niku wau. Terus takon ngeten. Lam aro mboten pirsa kula Sulaiman ing Sulaiman fi subuh nalika salat subuh. Mbah, ndek subuh kok Sulaiman mboten kesah jamaah niku, Mbah? Faqalat mongko matur sapa Ibu Syaffa, ibuke sahabat Sulaiman. Oh, nggih sahabat Umar. Innahu satune Sulaiman bata iku sewengi-wengi yusolli salat. Ya mbake salat ngantos meh subuh. Bareng meh subuh ngantuk rumangsane turu sak seran. Malah keteloh nyor ra krungu adzan. Nggih. Fagolabat mongko nglindih ing Sulaiman ngalahno ing Sulaiman ainahu apa mripat loro ne. Akhire ngantuk mboten saged mekak piyambake. Akhire mboten jamaah. Faqala mongko dawuh Umar sapa sahabat Umar. Ngeten nggih Mbah mangke sampekno Sulaiman. La'an asyhada yakti lamun nekani ingsun salat subuh ing salat subuh fi jama'atin ing dalem berjamaah ahabbu iku luwih disenengi ilaya marang ingsun min an aquma dibanding ngadeg salat ingsun lailatan sewengi utah. Mangke anu nggih Mbah sampekno Sulaiman. Mau sahabat Umar ngendika ngene, aku iku lho padha-padha dikon milih salat sewengi utah karo mangkat jamaah subuh ring masjid. Aku jek seneng mangkat jamaah subuh ring masjid. Ngoten. Masyaallah. Istimewa salat subuh. Wa Ahmadulan ngetokaken hadis sapa Imam Ahmad. Sing dadekno ringkiye umat Islam. Iku ora mergo umat Islam sing dadi DPR mok sithik mboten, kathah sing dadi DPR. Sing dadi pejabat mok sithik mboten. Umat Islam sing sugih sithik mboten. Sing dadi ringkiye Islam yaiku sithike pejabat sing jamaah ring masjid, sithike DPR sing jamaah ring masjid, sithike wong sugih sing jamaah ring masjid. Sithike wong pikir sing jamaah ring masjid, sithike jeragan karyawan sing jamaah ring masjid, sithike pedagang petani sing jamaah ring masjid. Iku sing dadekno ringkihe umat Islam. Ngoten. Mergo syiare Islam niku masjid. Jadi sing ngetokno kekuatan masjid ku yo Islam ku yo nek masjide rame salat. Wong Kristen duwe kebanggaan syiar jengene gereja. Leres. Wong Hindu napa? Pura. Wong Buddha wihara. Wong Islam masjid. Lah nek wong Islam wis do mareng masjid. Sampai oleh masjide diramekno wong Kristen. Ora oleh ha diruangi perang lah. Lah terus dijarno. Ora diramekno untuk dienggo apa? Padahal masjid ku mesti resik, adem ana asene, minimal kipas. Tur bersih ora ana bleduk ora ana. Apa meneh najis tambah ora ana. Masjid kok tengahe ana teleke sapi, wah merbot langsung corek. Nggih napa mboten. Lah saiki sing damel nggih kula njenengan, sing ngongkosi kula njenengan diresiki sembarangi. Lho kok ijeh do mboten purun mara niku sepundi. Daerah sing randi masjid eling kepengin duwe ngesek. Direwangi urunan kok sithik kok sithik. Nggih
Wa Ahmad dulan ngetoaken hadis sapa Imam Ahmad wa Abu Dawud dan Abu Dawud an Abi saking bapakku. Hadis yang ini inna hataini sholataini temenan setuhune sholat loro iki yakni ngersake sapa kanjeng Nabi al isya ing sholat isya wa subhalan sholat subuh kanjeng Nabi dawuh sahabat ngerti ya sholat loro iki lho yaiku isya karo subuh min asqali sholati termasuk paling berat-berate sholat alal munafiqina kanggone wong munafik. Wong munafik iku kafir ning ben diarani Islam gelem sholat duhur makat sholat asar maghrib tapi nek wis tekan isya karo subuh dak bakal kuat wong munafik mau sholat abot-abote sholat kanggone munafik iku isya karo subuh. Padahal walau ya'lamuna ka upama padha ngerti sapa munafik fadlama ing keutamaane ganjaran fihi kang ing dalam jamaah isya subuh kok wong iki diduduhno keistimewaane jamaah isya subuh la atau yekti padha nekani sapa kaum huma ing isya subuh walau habuan senajan ngesot nggih ling iki ora usah dipikir dawa-dawa contoh nih upama nih sing gelem ring bali desa dikei dhuwit sak miliar ngesot lho do mangkat kabeh mongko trimo sak miliar mongko jamaah subuh isya kok diduiti 100 triliun ijeh punjul. Lah kok iso kita niki nek gampange ninggal isya subuh jamaah. Nggih. Kanjeng Nabi niku nek wonten tiyang mboten jamaah teng masjid kuling duka sapal-pale. Ora ana wong alus kaya Kanjeng Nabi. Kasih sayang gedene kaya Kanjeng Nabi ora ana sak donya ora. Tapi nek wis urusan jamaah ring masjid kok do mboten purun, ora ana wong galak kaya Kanjeng Nabi. Gualake wis ora iso dibayangno galake. Setunggal wektal Kanjeng Nabi dugi masjid, sahabat pun do siap dadi jamaah. Wong ora karu-karuan do mangkat kabeh. Kanjeng Nabi cucuk-cucuk ngendika, "Aku kok kepengen sholat dikindang dikomati diimami sapa kono minangka wakilku aku karo sahabat sing nom-nom gawa kayu bakar sing akeh terus keliling kampung angger sing ora jamaah ring masjid tak wobong sak omahe galak kok ngono iku piye ngobong kok sak omahe wong ora diobong sak omahe. Niku gualake Kanjeng Nabi nek wis urusan salat berjamaah. Nggih. Kira-kira ae, kira-kira ae. Upama dina iki Kanjeng Nabi ring eling, omahe wong eling karek pira? Heh. Ngeten iki kula jenengan kudu sadar. Dadi kula jenengan niku hitungan wong urip nyawa keliwatan. Mereka monggo diramek nang masjid niku. Adoh sithik nggawa sepeda motor. Adoh neh nggawa mobil. Dienggo apa mobil dituku? Ora digoreng masjid. Grimis sithik udan nggawa mobil. Malah Allah seneng lho ke hambaku tak kei mobil kok digoreng masjid. Apik temenan panjen wong kuwi. Niku Allah remen. Nggih mobil kok jugo klencer tok besok hisape dawa. Luwe-luwe klencer nggo bonceno gendaan. Wah wis. Malah tambah. Monggo masjid niki lho diramekno. Masjid-masjid jenengan piyambak.
Alaikum netepana sira kabeh bisafil muqaddami kelawan barisan pertama. Ya bedawo nek jo jamaah perlem pertama dirapeti sik yo aja gawe burine nek ngarep burung kebak. Gini Kanjeng Nabi kok pesen-pesen ngarep kondisikno. Fa innahu krana setune saf awal ala misli safil malaikati kumbandingi barisane para malaikat. Walau ta'lamuna kok upama padha ngerti sira kabeh fadilatahu ing keutamaane saf pertama, kok kowe kabeh didudohi ganjarane salat nang saf pertama, labuk tader tumu yekti padha age-age galapan sira kabeh hu ing saf awal. Wa sholatur rajuli te sholate wong lanang siji ma'ar rajuli sertane makmum lanang siji azka ikul weh onjo min sholatihi dibanding sholate wong wahdahu hale dewean. Wa sholatu te sholate wong lanang ma'ar rajuli ini sertane makmum loro azka ikul weh utama onjo min sholati dibanding sholati wong mau ma'ar rajulaini sertane makmum loro. Pokoke jamaah iku ndi sing luwih akeh iku ndi sing luwih mulya. Wa mauti jamaah kana kang ana apa ma aksara iku luwih akeh fa wa mongko ndi sing jamaah luwih akeh ahabbu iku luwih disenengi ilallahi dateng Allah taala. Wa Abu Dawud dalan ngetokaken hadis sapa Imam Abu Dawud wal Hakim lan Imam Hakim an Yazid bin Aswad saking Imam Yazid bin Aswad hadise idza shallana likane salat ahadukum sapa salah siji sira kabeh fi rahlihi omahe dhewe bareng ring masjid ana jamaah summa adraka nuli nemu sapa wong al imam ing imam walam yusolli hale durung salat sapa imam fal yusolli supaya salat meneh sapa mau ma'ahu sertane imam fa innaha mongko sedune salate wong mau sing dhewean lahu keduwe dheweke nafilatun kudemunung dadi salat sunat. Upama niki kula jenengan pondho salat nang omah bareng mlaku lewat masjid ana komat. Lho lah, ana komat re, salat neh. Ngoten. Niku ndudono pentinge berjamaah. Wa syaikhani lan ngetokaken hadis sapa Imam Bukhari Muslim. An Abi Hurairah ta sanging sahabat Abu Hurairah. Hadise, niki wis sing tak critakno. Allahu Akbar. Laqad hamamtu yakti temen nyejo ingsun an amura yen to merintah ingsun bis salati kelawan diimamine salat fatuqamu mongko nuli diqomati apa salat summa amura nuli merintah ingsun rajulan ing wong lanang ya umfa ya ummu mongko ngimami sapa wong annasa ing para manusa. Kanjeng Nabi dawuh aku kok duwe angen-angen sholat iki do takon ngomati terus diimami sapa kono minangka wakilku summa antaliku nuli berangkat ingsun mai sertane ingsun birijalin kelawan pira-pira wong lanang ma'ahum sertane wong lanang hazmun utaisa tumpuk min hatopin saking kayu bakar. Aku duwe angen-angen sholat kita akan ngomati terus diimami sapa minangka wakilku aku diderekno sahabat sing nom-nom karo mikul kayu bakar sing akeh aku marani kaum la yasyaduna kang ora padha gelem nekani al jamaah ta ing berjamaah sing dak mangkat berjamaah fa ahriku mongko ngobong ingsun alaihi marang wong sing dora berjamaah
bibuyutihim sak omah-omahe ta'wabong binari kelawan geni. Masya Allah, galak kok ngoten kanjeng Nabi niku. Nek wis urusan berjamaah ora nung galak kaya kanjeng Nabi. Wa Ahmadulan ngetoakan hadis sapa Imam Ahmad wa Tabarani Imam Tabarani an Mu'adz bin Anas saking sahabat Mu'adz bin Anas al jafa'u utawi wangkot, wangkot ngetos ya, keras kepala. Al jafa'u utawi keras kepala kullal jafa'i kelawan bangete keras kepala wal kufru lan kufur wan nifaku lan munafik man yaiku wong yasma'u kang krungu sapa wong munadiyallahi ing juru undang-undange Allah yaiku wong adzan yunadi kang ngumumake sapa wong as-shalata ing salat fala yujibu mongko dak gelem nekani sapa wong hu ing undang-undange adzan mau kanjeng Nabi keras kepala sing banget gedene kufur munafik wong sing krungu swara adzan dhe'e ora nekani swara mau lho niku kanjeng Nabi wah iku nek diomongno saiki malah kanjeng Nabi diarani radikal saking wong ora mudeng hukum anggere anut grubyuk angger sithik diradikal ya. Kula nggih radikal kok. Radikalem nggih. Sampean radikal ta? Radikal tak kasar. Radikal ku radikalem. Masya Allah. Keras kepala. Keras kepala sing pol kerase. Kufur, munafik. Wong sing krungu swara adzan ra gelem nekan. Ngoten. Kanjeng Nabi nek kadung galak. Wa Abu Dawud lan ngetokaken hadis sapa Imam Abu Dawud. Ani bin Ummi Maktum saking sahabat Abdullah bin Ummi Maktum. Sahabat Abdullah bin Ummu Maktum niku wuta. Annahu setune sahabat Abdullah ataiku sowan annabiya ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala mongko matur sapa sahabat Abdullah ya Rasulullah du kanjeng Nabi innal madinata setune Madinah kasirotal hawami menika kuatah kewan gegermetane kanjeng Nabi nun sewu nggih badhe tanglet jenengan piyambak kan nggih ngertos Madinah niku kathah kewan-kewan gegremetan, kala jengking, kelabang, angger dalu do medal. Wasiba ilan kakeh kathah hewan buase. Anjing liar wonten. Wa ana te kula dzarirul basari ku wuta mripate la kula kan wuta kanjeng Nabi. Syasi udari tur tebih daleme aibai dua aduh daleme daleme kula nggih katepe kok kanjeng Nabi padahal wuta lho niku cuma sing tukang nuntun kula gadah wali lan niku kedue kula kula kaidun tukang nuntun yulazimu kang ngancani sapa wong ni ing kula cuma kula tukang nuntun nggih gadah kula sing selalu menemani kula fahalli monggo toh iku diolehi kanggene kula rukhsatun utai kemurahan an usalliya yen to salat kula fi baiti teng dalem kula sepundi kanjeng Nabi kadang ki asu do lewat dalan asu-asu buas niku kala jengking kula lah kula wuta ning kula gadah sing tukang nuntun gadah nopo kula dikei kemurahan angsal sholat teng dalem faqala monggo dawuh sing Nabi hal tasma'u apa ta ijeh krungu sira anida ing adzan nek ana adzan kowe krungu
Qala matur na'am, nggih Kanjeng Nabi, nggih mireng dan mireng. Qala dawus Nabi, fajib mongkon nekan ana sira. Ora tak kei kemurahan, tetep mangkat ya. Iki kerumahan dan re padahal wutol eh. Nggih wutol. La ajidu ra nemu ingsun la kamarang awakmu rukhsatan ing kemurahan hukum. Dah ora tak kei kemurahan hukum. Masyaallah wutol pada. Wa huwa lan ngetaken hadis hadise man sami'a. Manutai sapa wong sami'a krungu sapa almunadiya ing wong kang ngadani bis salati kelan salat. Sapa wong sing krungu adzan falam yamna mongko ora ana sing ngalang-alangi hu ing wong mau minit tibahi saking anut adzan mau. Nekani adzan mau apa sing ora ana udzurun apa udzur. Wong sing krungu adzan padahal dak ana udzur. Bareng Kanjeng Nabi dawuh padahal ra ana udzur. Sahabat terus nyela atur. Kila ditangletaken. Waman udzuru la sing kelebu udzur niku napa maksude Kanjeng Nabi? Ola Kanjeng Nabi khaufun yaiku wedi au maradun utawa penyakit. Sapa sing krungu swara adzan ora ana sing ngalang-alangi udzur. Udzur napa Kanjeng Nabi? Wedi karo penyakit. Wong sing krungu adzan dak mangkat mongko ora ana udzur. Lam tukbal mongko ora ditampa minggu saking wong mau salatu apa salate. Masyaallah. Ora ditampa niku Pak. Allati sholat kang salat sapa wong yakni ngasih Nabi leng salat fi baiti no omae. Boten ditampa. Niku hadise niku kencenge ngoten. Wa su'ilalan ditangkleti sapa Ibnu Abbas, sahabat Abdullah bin Abbas ditangkleti aman mengenai wong ya sumu kang gelem poso binarin wektu rina wa yakumulan jumeneng salat bilaili wektu dalu. Ning wala yusolli ora gelem nekani salat sapa wong fil jamaah ing dalam berjamaah. Wala yajma'u. Wala yajma'u lan ora gelem mangkat berjamaah kumpul wong akeh. Ibnu Abbas piye nek wonten tiyang poso nggih purun, jumeneng dalu nggih purun, tapi mboten purun salat berjamaah. Mboten niku sepundi tiyang niku? Faqala moko dawuh sapa Ibnu Abbas in mata lamun mati sapa hadza wong iki fa huwa mongko te wong mau iku finnari ijeh nang neraka. Oh jeneng neraka iku wonten pirang taun terserah Gusti Allah. Ngantuke mulai teko nih ya Allah. Endi mau bismillahirrahmanirrahim. Ijen neraka iku jawabe Ibnu Abbas. Waruwialan diri warawalan ngriwayatake Ibnu Umar sapa sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Riwayatno ngeten. Anna Umar sedune sahabat Umar kharaja iku miyos ila bustanin keliling marang kebun kurma. Saking ngasike ndelok kebun kurma, wah subur kembangnya pirang-pirang. Saking ngasike ndelok kebun kurmane bareng mulai wis bar jamaah asar. Faraja mongko kondur sapa sahabat Umar dugi dalem waqot shalah ale temen wis selesai salat annasu sapa para sahabat al asra ing salat asar. Lho aku iki mau keri ora jamaah asar. Faqala mongko ngendika sapa sahabat Umar inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Fahatat ketinggalan ni ing ingsun sholatul asri apa sholat asar fil jamaah ing dalam berjamaah. Innalillahi, kamu kepiye aku sok ketinggalan jamaah asar. Ushidu nekseake ingsun kum ing sira kabeh sahabat kabeh sekseni yo. Nek annaha iti sedune kebon kurmaku alal masakini tak serahno wong-wong miskin. Sodakotun iku minangka dadi sedekah. Masya Allah, langsung diwakafno kabeh nih. Sing dadekno sahabat Umar lali ketinggalan asar. Padahal durung qadha. Lah tujuane sahabat Umar apa kok iso terus dipun wakafno kabeh. Kafaratan liyakuna supaya ana apa kebon mau kafaratan iku dadi penglebur lima marang jamaah doya akang wis nyonya sapa sahabat Umar dadi disedekono diwakafno diniati nembel kesalahan yaiku ketinggalan jamaah asar. Masya Allah. Nek kula jenengan kok anut sahabat Umar lagi telung dino sembarangnya sampai harus entek sodakono kabeh ya kurung wadhan ramangkat tekan masjid bisbar goro-goro ngesuti mobil kayak nang uang ya goro-goro ngepel omah kayak nang uang sak omah. Sahabat Umar itu iman kok ngantos kuwan dele ngoten. Kala semanten rumiyin. Wallahu a'lam. Maula ya sal wa salim ta iman abada ala habibika hai dril khalqi kullihim huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli hawlim ya dzal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum allahumma shalli wa sallim ala sayyidina muhammadi wa ala ali wa sahbi wa sallim allimna ma yanfa'una wanfa'lana ma 'allamtana warzuqna ilman nafi'an wa 'amalan salihan mutaqabbala rabbana ighfir lana wali walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara iftah lana babal futuh ya Allah iftah lana babar ridha war rahmah wallahu yu'tina uluman nafi'ah ighfir lana wakhtim bi husnil khatimah rabbana atina bid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabal nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallama walhamdulillahi rabbil alamin al fatihah.